Cahayu aku mung gocekan.
pajang randane pajang isekinye skinye
yuta tak rewangi atos keringet saben dina neng nyatane rasane kaya neraka lo direwangi atos keringet ngantek neng kutho ya gur kaya ngene hasile bali neng desa wae. Onon desa ngewangi macel sawai maratua nakian urep raso jomong saanane sega tiwul sambel terasi lawuh tempe waton temen garap sawah lan tegale besok tadi curahkan gede. Sopo ngerti nek urip ono ing desa dadi pimpinan ing desa dadi pimpinan ing negoro. Iki lho bajang koplak bangun desa. Penyanyi Sak Nuswantoro. Thank you.
Pancen wis raputo.